Tali
เอาไปทันทีว่าโอเค
Lah paling endak lah bahagia. Lah menika sing paling luar biasa ning Nokodono ya iki nggih. Bos. Bos apa? Bos nyamere pentol goreng iki. Hei, silitmu ketok, silitmu. Aja kok rembug. Oke, menika anu sangga Mbah Kung kudu dipendet dengan Ana duit kudu kerja. Kerjanya awak dhewe melu riyo reo kene iki mau. Iki padha karo dulure awak dhewe. Jenderal samene mbane. Samene mbane. Kowe kudu totalitas profesional, tanggung jawab, aja perkara duit 50.000 terus kowe gelem salto aja. Iya ya, cepet nih. Lato-lato. Ya lucu kok ora. Aku sih. Woi. Si kok lagi?
Kentung. Hop. Iki lambene loro berarti sombing. Iki walik Pak. Walik. Dibaleni nen. Saya napa saya, Bu? Saya napa saya? Ayo dibudale lah. Kocok aku. Lah kaya mayat di budale kok. Lah terus saya Lo iki nyapa iki? walik. Topengnya tuang. Walik. Nggih nuwun sewu niki kados buaya mawon. Iki kok walik ora kok perkara apa. Nyapa? Mbok tak endangi lah kok. Nek 50 iki 100 yo ora walik ngene iki. Mau nyawar ini saya ikhlasin kok. Ya saya ikhlas paling gak mbak Lurah bangetan ngono. Hei! Kowe kok nyeluk balura iki nyapa? Nyapa Dosa. Lah kok dosa ki ngopo? Balura aku ning kene iki sinoman kene karo aku jebok bak. Nanggap aku perkara seniman, nanggap apa gek karo kentung sinoman kene iki sedek karo aku. Sangke akrabe. Lah kok nyapa kok njaluk balura? Ora sabite kok ning balura kudu tumbun. Padha ae iki mbok aja njeblas ngono kuwi. Paling ndak dhewe iki mau wah luar biasa ya Allah. Niki saderengipun kepareng matur. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Alhamdulillah. Alhamdulillahirabbil alamin. Assalatu wassalamu ala asrofil anbiya'i wal mursalin wa ala alihi wa sahbihi ajmain amma ba'du. Iki rakan kok undangan iki. Ya mbok aja kening ngono. Lah dawa neram. Ya ora masalah dongo. Pertama-tama mari kita panjatkan puja puji syukur kehadirat Allah Subhanahu wa taala. Ingkang sampun maringi rahmat serta hidayahipun sehingga kita sedaya saged makempal ing dalu punika. Allahumma sholawat serta salam tetap kalimpahaken dumateng junjungan kita Nabi Agung. Iki kebajiane. Allahumma Amin. Allahumma amin. Iki lho iki baca benih. Matamu kejedot. Kok kelak. Men baca ganggu lho. Saya Sholawat serta salam mugi tetap kalimpahaken dumateng junjungan kita Nabi Agung Muhammad sallallahu alaihi wasallam ingkang sampun ngrintis umatipun saking zaman jahiliyah dumugi zaman Islamiyah nggih menika zaman ingkang kawula panjenengan alami sakmenika lan ingkang kawula panjenengan atu-atu syafaatipun ing dinten yaumil kiamah. Allahumma amin. Paling ngendalak sambutan ngene iki kowe ya kok ganangan pondok mbok yo omong apa. ojo melu aku iki. Iki lulusan Gontor to iki. Gontor. Pirang tahun iki? 5 tahun Gontor kok. Gontor 5 tahun. Wah, omongnya Gontor 5 tahun lho rungokno iki. Aku iki masuk ganongan di pada sebelah mataku tuh mondok, Bos. Sebelum no kursine. Mondok Gontor mondok 5 tahun. 5 tahun. Pindah Gontor Banyuwangi 2 tahun. 7 tahun. 7 tahun ngono. Kuwi ngaji kitab apa? Ora ngaji baku togel, baku togel. Bapak togel kok omone menika yo paling enggak lenggah. Paling enggak nek kanca-kanca sak menika ku yo ngajeni kok. Ye. Oke, anak bamatamu iki. Kok apa arep ngomongi kanca-kanca Pondok untuk kami pondok putri kok. Aku bakal mandal, Pak. Oke, assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Waalaikumsalam warahmatullahi wabarakatuh. Iya, balura sak keluarga lek ora seneng budaya ora mungkin diterop gek nanggap preok dulure oke koyo ngene. Bener. Aku mlebu omahe enek gong kenong wis genah balura cinta karo budaya. Cinta budaya ning jerone wis enek ciri khase khas Ponorogo. Gong kenong barongan dadak merak. Ning siji to, Nyapa? fotone. Nyapa? Dagingnya tuh tipis-tipis. Jadi mbok aja teko kono ki ngapa. Ora sak rembug konoan ki lho. Bubis karo kita. Bubis karo kita. Saiki cok. Wih.
Mbok aja kaya ngono, Mbak Lurah gaya acara ngene iki ragate gede. Iya bene. Wong pawon nek nyambut gawe kajoret diampre ratakne. Kowe kok muni daging tipis-tipis lak wis enek kelebihane. Lebihane apa? Krupuke lak ombo. Lah kerupuk ombak nutupi dagingnya si cilik mau. Ini nek tak cetok ngene. Ora Pak, guyon Mbak. Alhamdulillah Mbak Lurah niki mau nanggap priok Ya. dalam acara terus mene pom telu lah matang-matang ya. Iki apa to? Tangane. Kudu pelem kok iso. Apa? Tasak kurang temanten. Manten apa aku dikabari ini ulang tahun kok. Ulang tahun. Nek kowe ngabari ulang tahun. Lek tanggapan baru ya le ulang tahun. Lah kok manten iki apa ucluk kuwi. Mbak Lurah ki nek telepon aku Mas Gendong tanggal 9 kosong. Oh nggih Mbak Lurah, wonten perlu napa? Iki lah anakku dadi mantu. Kuwi dadi manten. Kudu Mbak Lurah. Lah sapa? Asistene mau. Sing mendem kok pentol iki. Asisten. Udu mela kanca. Asisten ki lho. Berarti iki kek wonten dua acara. Rong acara. Dua acara nggih Pak nggih. Tasak kurang temanten kalih ulang tahun wonten nggih. Nggih. Lah Mbak Lurah kok ngirit men kok. Acara loro dadane siji ora ngirit. Yo dhewe-dhewe kok. Kowe iki mbok aja ngono lho. Gawe acara ngene iki lak ragate wis. Lagate akeh yo blas mikir Mbak Lurah iki apa. Wah, ada gayungan dinyang mriki lho bojone lho. Kowe iki mbok aja teko kono. Anu Mas Saito, ini ya pintu seket ya pintu seket. Kowe iki lho aja teko kono lho. Lumajamu Mbak Lurah. Ingkang putih menika Mbak. Mbak Lurah menika lho, ngene ya. Mbak Lurah. Alah, Kayak lagu lho. kowe ora samune enek lagune apa? Mbak Lurah tak delok Mbak Lurah gak alasan Apa? nunggu putu-putu turu le. Kudu terus dinusul. Tapi luar biasa cinta lo itu. Cinta budaya, cinta anak putu. Lurah ku wis enek artine lurus dan terarah. Ora. Lurah iki ngumpet ing sirah. Mbak Lurah kene iki apik lho, Tung. Lah bayangno desa kene nek omahku wong 7, Mbak Lurah iki nggo rokok besak sok Surya. Surya Duit 500. 500 karo Surya kuwi ibarat tembung wis 800.000. Lah nek pitu piro? Wo iya. Lah ngumpet ing sirah dadi lurah. Penak iki dadi juru kunci. Lah kok iso Apa kuwi? Juru kunci penak, Pak. Ora nopo bayaran ene wong parkir helme dijumuk motor jumuk. Lah kuwi maling kuwi lah padha karo maling. Mbak. Mbak Lurah. satu saya, mari Mbak. Kok iso satu orang kuwi kok. Paling ndak kuwi. Lajone dijiko. Ya biar ngopi. Ya kuwi lho. Matamu. Bagianmu ya kuwi. Pakai abot. Pak juru Pak kabeh Surya Pak. Adewe iki ning kene wis terkenal ganongan kondang rada. Kondang yo benen ncekel kowe ndak ceklek. Kondang kaluka. Wis teko Kalimantan, Sumatera, Korea, Malaysia. Ini kok rosok. Lah kok kowe iki bokop iki kok iso jereh iki lho ki ya apa iki. Bayaran ku tak kene kowe jumun kuwi. Tenang. Bayaran ku tak kene kowe. Dadak aku yang angkatan. Selamat saya. Baik jolo bayar. Wong ki mbaya sing tatak. Tatak potongan abot kuwi kok. Lah iya lah kowe iki paling ngendak lak totalitas. Aku iki totalitas tapi aku dadi seniman iki dino gak iso meksa nemen-nemen. Lah ngopo? Aku loro kok iki nek. Ya ora ngono kok ki kabeh ki lak ya
Wong Ponorogo lho nggih. Menika nek tamune saka Kalimantan lho iki kok mek ngono iki. Ya jalan bosok. Kowe sing bawa rokso, enak sing bawa rokso. Iki ngono kok ora barong ora. Kita itu kan maling iki. Gendase ora katek duit jeblok. Kalah aku yo iso Pak ngono iki. Lah rek kowe sing apa to? Jipuk duit saka barongan lho. Iki nge duit nang endi? Barongan. Lah yo wis tak jipuk ayo wis to iki kok wong. Oh iya. Kalah. Iya pengganong, iya pengganong. Oke, mania. Ayo, ayo. Orang dilarang biasa aku kaya kecil rasane. Jaluk ditewu. Jaluk ditewu. Tewu netok. Kalau ditewu. Paitan kaya ngono ki dirasa-rasa. Kowe lecet ta, Pak? Tak Tak candak tali gontiku mak tak tayo mak. Lah sing lecet ki lah ya kowe. Aku ngono. Oh yo balu lama kek dibangun kalian baron langsung lain. Iso tengok kono ki lho Lah ngomong. kowe lecet iki. Wasit cok. Udah maling. Balura. Teseng, Mbak, teseng. Hei, Ngomong ki apa kenapa? iya, gaya bulan iya. Buyar ya buyar. Seniman ngajari seniman iki enek selawatan. Nah, Selawatan bareng, Pak. oh nyanyi ngono Nyanyi lho. Ilang lagi. Ya lagu cake ora omong kan mau ki ngopo to, Pak. Pripun? Ning melu omong ki nyapa to iki kok. Iki ganongan wis tak urusan. Lah iki dudune seniman iki kudu seniman iki dadi barometer seniman ora Nek nggih contoh bocah cilik. bocah-bocah selawatan yo ngaji. Iya wong adewe ganongan pondok. Mas aku sadurungipun pondok salim. Salatu wassalamullah. Terusno. Lah sing ngaji kowe. Terusno. Adewe niki wong loro. Kok kowe iki terus meneng paling ndak nek aku salatullah salamullah kowe iki ana ya iki. Yo yo. Salatullah. Aku sih. Salatullah salamullah ala Tuhan Rasulillah. Salatullah salamullah Ala yasi habibillah. ya ampun ana duit digawe apa Ana
duwe digawe mantu. Mantu gede mantune sapa? Mantu gede mantune balurah. Deng tandeng deng yang gawe ngono kuwi. Lho ya. Deng tandeng ding deng deng ding tandeng ding deng tandeng ding tandeng. Ya teko kono ya. Ngerti barangku ana kayu digawe apa? Ana kayu digawe lemari. Lemari gede lemari sapa? Lemari gede lemari balurah. Terus terakhir terbukti ning gonjogane kakek lemari niku. Gede balurah. Gede dhuwur ngono kok iya. Wong ora umum ya balurah kan. Pisan kasih iki. Ana kurungan digawe apa? Ana kurungan digawe agaman. Manuk dadi manuke sapa? Apa omong iki? Omong wong iki kok aja keranjingan ngono kuwi lho. Paling ngendak kowe lak iso jeber kudu iso gulung. Aja kuwi gak mesti lau. Lah sing muni ya kowe dhisik lho. Ana kurungan digawe apa? Ana kurungan dike ada manuk. Lah iki lho. Manuk gede manuke sapa? Apa ki apa? Balurah. Lah, Ayo pugeru. Pugeru. Apa kudu iki ta? Pugeru. Ah, iya, kuwi baru. Ora mungkin. Pugero ki rak wis dasare raya sakmene. Tenaga dasare ageng to, Mbah nggih. Lah kale ngendak kowe iki nek iso gulung kudu iso jeber ya iso gulung. ayo bayang misale ka. Saiki lak enek ukara ana emas digawe apa? Ana emas digawe kalung. Lagi. Kalung gede kalunge sapa? Kalung gede kalunge balurah. Nah, kaya terakhir kalungnya menikah bulurah, ya, kalungnya gede. Di wong anak Ono dompet digawe apa? apa iki? Ana dompet digawe ada duwe. Iki nyanyimu piye? Iki lho rene yo to iki nek. Ono dompet digawe apa? Ana duwe digawe tuku mati. Dompet digawe apa? Kaya Ana ana ceruk. Ono dompet nggo ada apa? Ana dompet digo ada duwe. Duit gede duwite sapa? Oh, enak itu banget Iki lho sawono. Nek duit gede duwite Ya bulurah. ampun, duitnya bulurah raja kata. Gaya acara gedene semene iki ora ngurang. Oh, loro iki kompak kok, Pak. Recan-recan ramen-ramen. Oh, enak kok. Ana gelas dinggo ada apa? Ana gelas digawe ada susu. Susu gede susune sapa? Aku ora mau jawab. Ora lain jawab. Lah nyapa to kok arahmu rono dadah teh ya kena, ya dadah kopi ya kena. Sing sehat iki susu. Lah iya, lah nek kok gelar iku bisa gulung. Misalkan. Beneran iki, woy. Ya menikah ke bulurah. Lah. Menikah kursi menikah lah. Aja beli. Ayo. Kowe lah kecup.
Maksud kecup iki ana apa artine? Kecup ya apa? Kecup ke iki kekuatan keluarga sing merobohkan itu ibu rumah tangga. Nah, lacu. Cup iki CUP. Jadi cinta untuk Bapak Lurah. Oh, iya. Iya saya temu lagi. Anak gelas gelaget apa? Anak gelas dikali ada susu. Gelak. Susu gede, susu sopo. Susu gede, susunya mbakku. Orang buka. Yo, lah iki bagus. Apa ya patet to Kang ya? Ora patet. Lah Kang monggo ki paling ngendak adewe ning kene iki nek tinggi tuntunan. Heeh, kena tinggi tuntunan kebentakan. Nah, kuwi lho kok iso tatanan apa tuntunan albino to manten albino potong nemu moncrot kaya malu bias. Manten to Masinen albino to. oh iya iki wong jopo kabeh iki. Masinen putih matene. Ya ampun, lho kita. Monggo ya. Monggo jero. Parani. Monggo. Cuma nang iki Marapi. lah kok paling ngajari kira gendakmu, Dan matamu. Kuwi ngono gendake batu. lah nek kalau dicepai jate lho kan boleh gendak laku lak rono kok. Yo yo. Tak jebok kono. Lagune ana Pak ya. Iki lagune luwih becekate nongkrong. Paten hidup. Sekarang karo kok paten. Tak jebok kono sita. Ana susu. Susu sapi menambah kesegaran. Ulang diulang. Menambah kekuatan. Susu tantang rasane oyo Kepese mami aku nek kok. Kuwi nek sikile ngene. Enek nang ora. Enak le, kaya bojoku iki. Nyapa? Sikile kok ngeret ngene. Iki saya angel ragat-ragatane. Lah dene kaya ora di iki apa? Cinta. Oh cinta. Perkara cinta iki lak ora mandang segalanya lah yang ngono lho. Ge, Rati-rati mas mau. iki sambitan to. Sambitan. Lagi omah-omah. Lagi omah-omah. Nuwun sewu Dik Cahayu. Umpama adewe besok ki nek wis omah-omah, aku ki kok duwe cita-cita besok kowe tak jak dolan ning nggon mall, tak tukokne kowe sing gedhe dhuwur kuwi lak dingge hari anniversary. Paling ngendak 1 tahun kita jadian ya Cahayu ya. Aku nek setahun anniversary lah tak tukokne kowe.
Apa gitu? Lah anniversary Sampai ya. apa? Kok lagi? Mbok tukone apa bojo Mas? Kan rencana setahun ke Oh iya. Sama tukone apa? Mas Sama tukone apa? Sama antenanya mau wedok sini. Kalung. Apa Jam? Ini wes. iki wis. Sing rok, Iki kok mikir iki jane mau utang ya oke. Ya ora ngono kabeh iki tetep mangga diplani. Lah plane mikir suwi masuk iki gak sopo oke. Diplani. Paling ndak nopo dijak dolan nanti apa nanti. Ah kebel ada iki. Ora Mas. Kene. Putra Dewa atau Putra Dewa tau? Ini sampai bawa kebinnya. Hari anniversary. Paling ora ya ditungokne ali-ali. Nah, ali-ali dige kenceng dige hadiah ora akeh lho, Cok. Aku tak tukone kowe gede dige nyekseni iki ali-ali lah ngono. Aku itu rasa emas ora apa duit 20.000 tuh liwat kodok ya. Kok kodok. Ayo le, terus. Ya, Kowe itu ya jebles ae lho kowe iki. Iya. Paling endak besok bar tak tukokne kowe kuwi, tak ajak mampir restoran. Yo. Paling endak udang bakar karo gurami saus tiram ya ndek cahayu ya. Alah, alah. Lah kok ora sama. Tiwul, sambel plelek. Lah ki lak kowe to ndong. Wes kowe dewanten iki duan sing Nah, kuwi Mas, ojo seneng dadi manten ya seneng dadi manten. Dalam manis seneng dadi manten sampean didelok wong kaya ngene iki padha ana janjine sampean nyenengi mbak iki muga-muga besok dadi manten sakira wonten. Allahumma amin. Mugi enggal diparingi momongan, ayem asale bangun rumah tangga, rezeki selalu melimpah. Allahumma amin. Nek kadung keluarga Mbak Lurah kali Bu Lurah mugi-mugi paling sehat, Panjang umur. lancar, tetap bermasyarakat, tidak memandang masyarakat ini cilik gede, kabeh kudu rata, yang jadi kudu ngotot. Nah, iya. Saking entengane nyadi-nyadi kudu nggawa cok. Karo bobot Adewe sebagai wong lanang, nek ana wong wedok kesel piye nggih? dijunjung. Dijunjung. Oke. Ayo, ayo. Hei. Ayo mateni genten mateni. Mateni duduk. Ya. Ini tanggung jawabnya wong lanang Mas, junjung Mas. Junjung Mas ya. Oh cilik lho, junjung Mas. Iki apa iki? Njaluk anu sambatan junjung ning ngono teman. Mas, kudu dijunjung. Iki lho buktine cinta niku. Kowe lanang karo wedok. Nah, nggih. Tak kira nek wong iki wis karepan jaluk tulung. Nggih nggih matur suwun. Mas nggih.